Jadi ini kalau bunga-bunga dewi mangke. Oh iya, Kita aturakan sugeng sonten kok sugeng siang. Iki sonten Mas. Ketok lek mendung gitu aja. Oh ketok-ketok suwe ra pedhok ngono. Suwe ra pedhok. Mumpung ning kene ra ngewangi tak nyanyi. Ketemu pisan ulungmu ngono ya Mas. Jane iki sine ki opo? Iya sing enak tau Mas. Iki ning kene iki acarane opo jane iki? Merti dusun apa? Dusun. Oh, dusun Pagonan. Nggih, Sidogede nggih. Oh, Sidogede. Oh ya. Ujube ngopo iki ming konan tok, Merti dusun tok. Nggih. Oh ya mugi-mugi tansah gemah ripalo jinawi. Jawi, jinawi lah, kleru lek ngomong gantian apa-apa. Muga wargane ayom tentrem. Nggih, amin. Rezekine tambah kathah. Wis apa ya aku nek kon kiai kaya kiai ra iso soalnya. Oh, menawa oleh jodone ning kene
kendangnya lho Mas. Sapa? Aku. Sing amin tukang kendangnya lho. Sing amin itu tukang kendangnya. Ora aku kok. Iya. Ya. Jadi ini saking kanca-kanca Birendra Diraja Pujonggo Langen Seto nggih. Kang Mijil saking dusun Pucang. Dusun apa? Candisari. Oh, Candisari. Candisari Pucang. Ajeng nanggap hubungi nomor di bawah ini ngoten. Sik kae lho nomor Oh, iki kok. kae ono. Rasahan ning kene iki. Ning kene iki ning YouTube ra kei kok. Nggih. Aja. Diparingi napa Mas? Cek. Wong ayu tresnamu kinarya tombo. Sapa Mas aku? Hah? Aku. Sampean ayu apa ora kira-kira? Susah jero ning batinku. Wong bagus. Aku ora bagus lho coba. Ya sing bagus wae. Oh, kan biyen ora bagus. Antep no rasa Hatimu. oh diteruske dhewe. Aku tak ana atine aku tak kaya atiku. Tresnaku tulus jroning kalbu.
Ora apa-apa. Dewe-dewe kok ya. Piye Mas Memet? Kepiye iki? Kok nunggu? Oh iya. Oh, kan selimutan. Nah, Oh, kok iya. kepenak? Ya, sak-sake. Piye Mas? Is. Ya Mas. Ayo. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo Tak suwun rita
Pagonan windonono tak eteni ning pucunging tresno balung rangka bebasane mung katon katon sliramu wae yo ojo lali paweling uga mono aku kang sedo satu tak enteni nganti saelingku yo ayo mas Jogja Solo pena mas mas pena mas mas ya mas Hersu sakroning bateku apa ya mas nalika sliramu bukan ninggalku opo sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Bebrares tak suwun rino lan uga Gusti dicintai sok kapan anggonmu geni bisa kumpul kaya-kaya do ing ngendi sikat Mas Harju ana windonono tak enteni ning pucunging tresno balung rangka bebasane mung katon katon sliramu wae ojo lali baweling asik koe uga podo janji-janjimu aku kang sedo satu tak enteni nganti saelingku ya pancen Mas Aji ki penak tenan Mas apa nih kendangane oh kuwi mau lho lah cetake sisan aku pikirane rono-rono ini penak iki sampun Mas dos 3 2 1 lagi ayo paya es podo bali ayo ya
ewaku Yuk, yuk, yuk. Tuh. Mas. Wes Mas, orang dadi-dadi nama ayo bali. Yuk, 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 yuk. Ya. Sisi gitu tanah Jawa umurne ono segara kang nyoto gedhe obake ing tlatah segara kidul Roro kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul. Wis yo bali yo Yo Mas, gentenan Mas.
sang satriya tapa atepiye kang sumpah prajurit padha bela mangsa kilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Yo Mas pindah alam. Tulus rimba as. Ayo toh Pak Tulus. Hati-hati rada brol ke panggungnya oh as. Oh ya. Alah, yuk. Ayo, ayo, ayo. Ya, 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 ya.
Hujan. Rasah guyu-guyu lek Bali. Iya. Pagelaran wonten ing sang punika